Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba' kawilujengan katentreman miwah karaharjan awit sih welasing Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah memayungono ing madyaning pawiwahan wanci punika. Nuwun kawula nuwun sagung wonten ngarsanipun para pepunden sesepuh pinisepuh miwah aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng popoyaning kautaman ingkang tansah pinundi-pundi saha kinabekten. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama miwah para kiai ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntuning kiblat panembah jati ingkang tuhu luhuring budi. Para sarjana sujananing budi, para priagung pangemban-pangembating praja miwah satriyaning nagari minangka pandam-pandaming para kawula desih ingkang pantes sinuba ing sagunging pakurmatan. Sumrambahipun dumateng wonten asanipun Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW miwah sedaya lembaga padukuhan ingkang satuhu pantes kita hormati. Ugi wonten asanipun panjenenganipun Kadang Pisan Sutresno, panjenenganipun Ibu Siti miwah sedaya keluarga ingkang mapan wonten ing Gejayan RT setunggal RW kalih Gantang Sawangan Magelang ingkang pantes kita hormati. Para kadang mitra werda muda ingkang sinudarsana sumrambahipun dumateng para tamu kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga ing murdaning agrami. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama mugi pinarengna kawula hambuka wiwaraning suka wonganing wicara duwaraning kandha kanthi cumantaka ngadeg marak mangarsa hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben wawan pangandikan. Jih mradhapa awit keparengipun ingkang hamanggegati kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sukarman saha Ibu Sudaryani SPDI MPD. Kawula kapiniji minangka talanging basa kinen hangaturaken menggah wudaring gonta babaring sedya wigatos sing gati wonten ing adicara pahargyan punika. Nggih awit saking raos mongko ing manah saha karoban ing sih panjenengan sami kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian boten kuwawi matur piyambak namung kandhek wonten ing sajroning jangga mila lajeng anyaraya dumateng kawula. Ananging saderengipun kawula hamur wani lekas wekasing kartigatining sedya supados purwa madya muwah wusana tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing rubedonir ing sambikala. Nun suwawi langkung rumiyin tansah kawula dherekaken ngaturaken puja puji pangalembana miwah syukur kita dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan taufik hidayah sa inayahipun dumateng kula panjenengan sami saengga wonten ing kalenggahan siang ingkang minulya menika kula panjenengan sami taksih dipun keparengaken sareng-sareng makempal manunggal wonten ing papan panggenan menika estu kanthi kepaing kesaenan saha kawilujengipun.
Boten kasupen ugi selawat saha salamipun Allah mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi panutan kita nuninjih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaat menggah pitulunganipun, syafaat pitulungan ing donya linangkung syafaat pitulungan benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Siangganing para pepunden sesepuh bini sepuh, para bapak ibu, para rawuh sedayanipun ingkang pantes pinundi ing sagunging pakurmatan. Kawula minangka talangipun basa tiyang sepuh kawula nuninjih panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani SPDI MPD badhe ngaturaken menggah wigatos ing gati wonten ing adicara pahargyan wonten ing siang ingkang minulya menika ingkang angka setunggal kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani tansah ngaturaken salam taklim miwah salam takdim katur kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Siti miwah sedaya keluarga sumrambahipun dumateng para pini sepuh sesepuh wonten ing Gejayan Gantang Sawan Magelang kanthi nyebat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kaulujengan kasugengan tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Dungkap ingkang angka kalihipun nuhoni menapa ingkang dados rantaman pirembakan wonten ing wekdal kawuri. Anak kula ingkang asesilih Mas Bagus Wahyu Reza Nabila, putra jalunipun panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani. Menika kasuwun pun daupaken kalian panjenenganipun Genduk Ayu Lina Widayanti, Genduk Lina Widiyanti. Putrinipun panjenenganipun Bapak Muh Salimin almarhum saha Ibu Siti ingkang mapan wonten ing Gejayan RT setunggal RW kalih Gantang Sawahan Magelang. Alhamdulillahirabbil alamin. Sinaosa kala wau calon penganten kakung menika dereng pun pasrahaken dumateng panjenenganipun Ibu Siti miwah sedaya keluarga. Kala wau sampun kaseksenan dumateng para rawuh sedayanipun. Sampun pun adeni pun sembadani adicara ijab lan kabulipun wonten ing dinten menika dinten Rabu tanggal 1 April warsa 2026 mapan wonten ing Masjid Al Islam Gejayan RT 1 RW kalih Gantang Sawan Magelang. Alhamdulillahirabbil alamin. Pramila dumateng temanten kekalih anak kula Mas Bagus Wahyu Riza Nabila kalian Genduk Ayu Lina Widiyanti sampun sah dados pasangan suami istri, sah miturut satataning Negara Kesatuan Republik Indonesia lan sah miterat satataning agami Islam. Pramila saking mekaten estu saking tiang sepuh kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani SPDI MPD taksih nyuwun gunganipun dumateng para pini sepuh, para bapak ibu lan sedaya para rawuh samiya kersa paring panjurung pandonga pangestu dumateng temanten kekalih. Mugi-mugi anggenipun bangun bale wiswa enggal wonten ing bebrayan enggal menika tansah pikantuk gesang ingkang atut titi teton wilujeng kalis ing rubeda nir ing sambikala tansah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin.
Sagung wonten arsanipun para pepunden, para sesepuh, para rawuh sedayanipun ingkang pantes berbudi. Dungkap angka saklajengipun menika kadang kula sepuh Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani menika masrahaken temanten kakung Mas Wahyu Reza Nabila dumateng panjenenganipun Ibu Siti Sakulawangsa wonten ing Gejayan Gantang Sawan Magelang mekaten. Pramila sumangga samangkih anak kula Mas Bagus Wahyu Reza Nabila sageta kaanggep minangka putra kiyambak sanes dhateng putra mantu ingkang samangkih ugi sumangga anggenipun paring panggulawentah paring pengarahan dumateng temanten kekalih karanten tasih kirang seserpanipun babakan bangun Bale Wisma Enggal. Mugi-mugi kanthi panggulawentah panjenengan sedaya tiyang sepuh lan masyarakat lingkungan sekitar mugi-mugi ndadosaken temanten kekalih anggenipun bebrayan tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah mekaten. Semanten ugi mbok bilih samangkih anak kula Genduk Ayu Lina Widianti samangkih sumondhok wonten ing gubuk kula wonten ing Ketangi Banyusoco Playen Gunung Kidul Ngayogyakarta. Sak kamat-kamat sak saged-saged minangka tiyang sepuh lan sedaya masyarakat wonten ing Padukuhan Ketangi ugi badhe ngaturaken panyaruwe ugi pengarahanipun dumateng temanten kekalih supados samangkih temanten kekalih anggenipun bebrayan tansah dados keluarga ingkang pun idam-idamaken keluarga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah mekaten. Amin. Sagung wonten asanipun para bapak ibu para rawuh sedayanipun ingkang pantes kinurmatan dungkap angka saklajengipun nun injih wonten ing wekdal kalodhangan punika anggenipun masrahaken temanten kakung menika dipun seranani kanthi ngaturaken upakarti pun aturaken dumateng panjenenganipun Dino Ayu Lina Widianti menapa dening dumateng panjenenganipun Ibu Siti miwah sedaya kaluwarga. Nyuwun ngapunten menapa ingkang dados upakarti kagem jejangkeping salaki rabi utawi anggenipun jejangkeping pasrahipun temanten kakung. Mbok pilih boten sepintena menika kala wau minangka raos tandha tresnanipun saking kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani dumateng keluarga ing mriki. Bilih desa mawa cara negara mawa tata. Wonten ing Padukuhan Ketangi Kelurahan Banyusoco Playen Gunung Kidul Ngayogyakarta menika taksih nguri-uri kabudayan adat tradisi ingkang sampun lumampah anggenipun jejangkeping upakarti salaki rabi uga pasrahipun temanten kakung. Wonten ing kala wau sampun dipun aturaken oleh-oleh, pun aturaken sanggan, saha pun aturaken busana seperangkat busana lan seperangkat make up. Menika katur dumateng panjenenganipun anak kula Dino Ayu Lina Widianti supados samangke anggenipun gesang bebrayan wonten ing alam praja menika tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing rubidonir ing sambikala mekaten. Ugi seperangan ngaturaken gawan bumbon dapur sak kodar kuwasipun.
Menika katur dumateng panjenenganipun Ibu Siti miwah sedaya keluarga. Tentu kemawon anggenipun angadani pawiwahan wonten ing rike lenggahan punika. Linangkung anggenipun ngadani adicara ijab lan kabul. Tentu kemawon tansah ngagem biya ingkang boten sekedhik. Pramila saking mekaten menika wonten sekedhik pambiyantu saking kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani. Pramila sumangga samangke saged dipun tampi kanthi asta kekalih kanthi bungaing manah ingkang samangke ndadosaken barokah dumateng panjenenganipun Ibu Siti sakeluarga mekaten. Ingkang angka saklajengipun menika samangke badhe ngaturaken ugi uburampe utawi pakarti Palagara lan ugi ngaturaken tali asih kekalihipun menika ampun dipun tingali saking kerta ajinipun saking jumlahipun menika namung minangka raos katresnanipun kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani dumateng panjenenganipun Ibu Siti miwah sedaya keluarga ageng wonten ing menika papan. Mugi-mugi kanthi tali asih menika estu pesedirian antawisipun keluarga ageng saking Ketangi Bansoco kalian saking Gejayan Gantang Sawangan Magelang tansah rumangket kanthi sae mekaten. Wonten asanipun para bapak ibu para rawuh sedayanipun ingkang satuhu minulya. Ndungkap ingkang saklajengipun nun injih saking kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani SPDI MPD. Samangke nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Siti saged mboyong utawi nyuwanaken temanten kekalih wonten ing griyanipun tiyang kadang kula sepuh Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani SPD IMPD wonten ing Ketangi RT Gangsal RW 3 Banyusoco Playan Gunung Kidul. Insyaallah wekdalipun menika benjang dinten Selasa tanggal 7 April warsa 2026 kirang langkung tabuh sedasa. Mugi-mugi menapa ingkang dados panyuwunan saking kadang kula sepuh samangke saged dipun sembadani mekaten ingkang samangke pinaringan lancar kalis ing rupita nir ing sambi kala. Ingkang salajengipun mbok bilih samangke adicara pawiwahan ing wekdal wanci punika sampun kaanggep cekap paripurna. Kula lan sedaya pangombyong keluarga ageng saking Ketangi Bansoco nyuwun pamit nderek madal pasilan jengkar saking papan menika tumuju wonten ing rompok kula piyambak-piyambak wonten ing Ketangi Bansoco. Nyuwun pandonga pangestunipun mugi-mugi lampah kula sak pangombyong tansah ginanjar kawilujengan kalis ing rubito nir ing sambi kala. Amin. Ingkang salajengipun ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan awit peparingipun saking keluarga ageng panjenenganipun Ibu Siti. Mugi-mugi kanthi peparingipun kula sak pangombyong boten saged caos piwales punapa-punapa mugi pikantuk piwales kesaenan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun tentu kemawon anggen marak sowan kula sak pangombyong kathah kelepatan kekiranganipun nyuwun lumuntering sih samudra pangaksama. Terakhir mbok bilih menika atur kawula minangka talang basanipun kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sukarman sekalian Ibu Sudaryani. Tentu kemawon anggen kawula matur kathah atur ingkang kirang nuju prana.
kathah ingkang nalisir saking trapsilaning totolan basa. Kula nyuwun lumuntring sih samudra pangaksama. Mekaten kita akhiri wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kababar jangkep sanget pangandika saking panjenenganipun pamasraing keluarga nenggih panjenenganipun Bapak Sumarwanto SPDI. Tata cara atur tadah panampi katuraken dening keluarga ageng Ibu Siti nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Sidalianto, Bapak Bayan mawas nudiwasaning swasana adeging pahargyan sansaya sonten mangsa borong wicaksananipun kagem mirang wanci nuwun. Ngaturaken gunung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng pranata cara ingkang sampun kepareng-paring wekdal dalapapan dumateng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah. Katur kunjuk dumateng para sanipun para sepuh pinisepuh sesepuh ingkang sampun bontot-bontos pangunaraos mumpuni oleh pambuti dalah nimpat ing risakan paraning dumadi pantes kalamunta yen tinundi-pundi. Katur kunjuk dumateng baipun Bapak Sumarwanto SPDI minangka duta saraya sulih salira saking baipun Bapak Sukarman dalasan Ibu Sudaryanti SPDI MPD ingkang kidalem wonten ing dusun Katangi RT 3 RW Gansal Desa Banyusoco Kapanewon Playen kalebet wonten ing Kabupaten Gunung Kidul ingkang pantes wenang nampi saking pakurmatan. Datan katarupen dumateng kadang-kadang campur sari Satria Nada ingkang tasah handuduk muring krembakaning kabudayan adiluhung ingkang tansah kula tresnani. Sewu lepat mugi diagung pamsomna prandene kula kumawanto ngadeg jejeg wonten ngarsa panjasami karana awratipun kula piniji minangka talange atur saking bayipun Ibu Siti ingkang keparengan anggapi atur pangandikan saking bayipun Bapak Sumarwanto SPDI. Saderengipun kula matur langkung rumiyin kula tansah ngunjakaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Dene wonten ing wekdal siang menika kula dalasan panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten papan pawiyahan mriki kanthi ginanjar walaya tan manggi alang satunggaling punapa. Datan katelumen sholawat dala salam mugi tansah kula aturaken dumateng junjungan kita nuyi Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kula tenggo syafaatipun wiwit wonten ing alam agesang dumugi drahan pinjang. Para rawuh kakung miwah putri ing satu hudat kinurmatan wonten atur ingkang sepisan saking baipun Bapak Sumarwanto SPD ngaturaken salam ugi talim ingkang sampun kaparingaken dumateng baipun Ibu Siti dalah keluarga kula tampi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi atur salam taklim saking baipun Ibu Siti ugi kaaturaken dumateng baipun Bapak Ibu Sukarman. Wondene atur ingkang angka kalih pasreng pinanganten kakung nak Mas Bagus Wahyu Reja Nabila nyuwun ingkang supados dipun ijab kabulaken kalian Genduk Ayu Lina Widianti putra putrinipun panyipun Ibu Siti dalasan almarhum Bapak Musalimin. Panyuwunan sampun kaestoaken
kala wau kirang langkung tabuh 9 Surya setunggal April warsa 2026 mapan wonten ing Masjid Al-Islam. Dene atur ingkang kalajengipun putra pinanganten semanggih badhe kajejeraken miturut setataning adat ingkang sampun lumampah wonten ing dusun Gejayan mriki. Para rawuh kakung miwa putri ing satu dat kinurmatan dene atur ingkang kalajengipun saking bayipun Bopo Sukarman amasraken syarat sarana upakerti jangkeping selaki ragbi ugi pasrah angsal-angsal sedaya kala wau boten kula saged nyebat setunggal mbaka setunggal sedaya kula tampi kanthi lumahing tan kalih semangke badhe kaaturaken dumateng payipun Ibu Siti dalasan keluarga. Pilih atur ingkang kalajengipun pilih putra pinanganten saringgit benjang dinten Selasa wagi saking payipun Bobo Sumarwanto nyuwun ingkang supados nyuwanaken wonten dalipun Bobo Sukarman dalah Ibu Sudaryanti SPD insyaallah benjang dinten Selasa wagi saking payipun keluarga Ibu Siti badhe nyuwanaken putra pinanganten kekalih. Wontene atur ingkang ajengipun saking keluarga ageng Ibu Bobo Sukarman semangkih mbok pilih sampun paripurna ing bagian badhe medal pasilan badhe nyuwun pamit saking keluarga ageng Ibu Siti namung saged nderekaken sugeng kuntur mugi lampah panjenengan wiwit saking dusun Gejayan dumugi dusun Ketangi tansah manggi kawidadan tuwin ing kawilujengan. Namung mekaten ingkang saged kula aturaken minangka sulihipun saking payipun Ibu Siti sakwarga mbok bilih anggen kula nanggapi atur saking payipun Bobo Sumarwanto SPDI kirang nuju prana kula nyuwun pamunten. Kula tutup bila takil wadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Sanget wicaksana runtut jangkep pangandika ingkang kepareng katuraken dening panjenenganipun Bapak Sidalianto ing asta Bayan tanulyan jangkep gambing gelaring tata cara long tenambi kalajengaken pamasraing taliasih kinarya talining kekalining keluarga ingkang sami bepisanan awujud redana ingkang katuraken kunjuk wonten ngarsanipun pamangkukarsa. Gumlaring tata cara pamasraing rerakitan taliasih katampi dening ngarsanipun keluarga panjenenganipun Bapak Twin Ibu Siti ingkang kepareng lenggah ing Gejayan Gantang Sawangken lumantar Bapak Bayan Bapak Sidalianto tanulyan dening panjenengan Pak Bayan kaulungaken wonten ngarsanipun kulawarga pamangkukarsa rerakitan angka kalih kancana ingkang kepareng katur kunjuk wonten ngarsanipun sang pamangkukarsa pratandha gumlaring tata cara pamasraing gelaring tata cara panampi ugi tanggep katuraken lenggah kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Sumarwanto tuwin Bapak Sidalianto tumapaking gati lumantar kadang-kadang pametri budaya tuwin kadang mantasaning juru sumbaga babaring tata cara adat widiwidana panggih pangudi gambing panggalih ingkang lumampah sinengkering wewengkon Kasunanan Surakarta hadiningrat pratelan mangungkung nyogong solir kadya swantenya tansaka kang wis mengkering pepesten.